Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu. Salam kebajikan, nama budaya. Rahayu, rahayu, rahayu. Ceritane kanggo sepo mengko sore kene tak ceritane kanggo sepo mengko sore padang bulan badange kaya rino rembulane sing awe-awe padang kanggo sepo mengko sore kene tak ceritane kanggo sepo mengko sore lamun wong tua keliru mimpine alamat bakal geton burine lamun wong tua rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan batang bulan badange kaya rino rembulane sing awe-awe batang bulan badange kaya rino
critane kanggo sepo mengko sore kene tak critane kanggo sepo mengko sore jaman kepungkoro ana jaman buntutan esok-esok luru ramalan gambar kucing dikira gambar macan bengi diputar metu wong edan jaman kepungkoro ana jaman buntutan esok-esok luru ramalan gambar kucing dikira gambar macan bengi diputar metu wong edan padang bulan padang koyo rino bulanane sing awe-awe elingake aja padha turu sore kene tak critane kanggo sepo mengko sore padang bulan padang koyo rino bulanane sing awe-awe elingake aja padha turu sore kene tak critane kanggo sepo mengko sore kurang puas runu ramalan ora waras ditekonan kang ditakoni potong guyu cegakan jabul kang takon wis ketularan kurang puas luru ramalan ora waras ditekonan sing ditakoni potong guyu cegakan jabul kang takon wis ketularan edan padang bulan padang koyo rino bulanane sing awe-awe elingake aja padha turu sore kene tak critane kanggo sepo mengko sore padang bulan padang koyo rino